Banyumasan Slendra Songo Mbak Ayu kalian Mbak Rini pamundhut saking Gopo Kades. Ya Dor. Iya. Jambualah singgus karo Firman sing kariban jaran lagu jajal. Iya lele leng lele lele lele
Karbima ya harus bisa pokoknya. Asli. Ora usah dikode kudu teyeng nabuhi sikus. Sugeng dalam mas dalam panggung bayu Pamundutan Bapak Kades Gus. Siap. kelingan Monggo Pak Kades kalem Pak Agus. Pak Kades Pasuruan ugi segendalu. terus kelingan Pak Komandan Kodirun monggo. kamakang muyune tosolan kasih Yuk. Kasih Iya. sayangnya. arep atiku lakon ati cotone Lalaleng masih ada 1.700 penonton saya dari live streaming channel Sekarang Bima. Istri bocor. Mas Adi Sukomunyo monggo. Pak Sandi monggo. Pak Rimin. Ayo Nek, ayo. Kasih duwe poco ada pula ada sambut esok tanda mesti tak rambut Sumpah ning batin yen kula sidati tekad lelaki ora bakal lulukan tidak firman ya su Sumpah wis janji arep sehidup Semati seneng lan sedih bareng-bareng Satu jiwa. Poni dek firman Pawitno. campur alas manis rasane senajan tilas tak enteni Mas Immanuel. sayange wis duwe bojo. Aduh lah jan bujame aku nang apa jam rasane ati enak ora lakon melu Hoba. Ora mung lakone sing Banjaran, lagune ya Banjaran. Malah sing jaipo ngapot sore kepengin ngendangi drona malah ora nang drona. Pengendang bayangan ya mangkat. Oh, ngedram. jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe poco ada tula ada samot turun kanda jadi ropo Sumpah ning batin yen kula sidani Kawin tekad lelaki ora bakal luhur ganti Pak Kades Sumpah wis janji
rasane manis rasane jatilas tak enteni randane sayange wis duwe padha nanging aku kepatut asma nolongso rasane ati aku ora lakone duwe ampun lenggah Pak Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggi malih wonten desa Kaleng Kecamatan Puring Kabupaten Kebumen acarane wonten kalih perkawis lho Mbak. Nggih, sing sepisan. Merdi desa Nggih. utawi tasakuran desa. Nggih. Kaping kali merengeti dina kamardikan. Nggih. Pikantuk 80 tahun kanthi bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju. Tepuk tangan untuk Desa Kaleng Kecamatan Puring. Nggih, Jen. Yang pertama dan yang paling utama saya ucapkan lan kula matur nuwun sanget dhateng punden kula Bapak Kades Agus Parluji. Nggih. Sungkem kula konjuk, sembah kula konjuk dhateng beliau. Nggih. Sak junjang prangkate sak lembaga desane BPD KMD Hansip Bandra, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda Karang Taruna lan ketua panitia penyelenggara yang luar biasa. Tepuk tangan rumiyin, Mbak. Nggih, matur nuwun. Rawuhipun Bapak Wakil Bupati Kebumen, beliau Bapak Haji Zaini Miftah ugi wau sampun paring-paring pangandikan ingkang kathah. Nggih, matur nuwun. Anggota Dewan punden kula Bapak Salatun AMD, nangka Wakil Ketua DPRD Kabupaten Kebumen saking Gerindra. Nggih. Menika sampun maringi pesan Napa? numpang woro-woro saking paguyuban kelompok tani ternak Tri Manunggal Jaya. Tepuk tangan. Nggih. Usaha Bapak Solatun dan panitia kontes sapi PO Kebumen memperebutkan piala Bupati Kebumen tahun 2025 dan uang pembinaan total puluhan juta. Tempatipun wonten kampung Edu Wisata Sapi PO Setiadi. Dinane setupon tanggale 18 Oktober tahun 2020. Jame jam 8 esuk, Mbak. Nggih. Nganti rampung. Monggo para sedulur katuran sami anyeng kuyung sami daftar kontes sapi PO kanthi jejurung donga selanam selumun. Selamat sing diingu, selamat sing ingu, Amin. berkahi dateng sedayanipun. Amin Allahumma. Amin. Panitia Bapak Sarung. Nggih. Jajaran warga pincap girawung nggih, Mbak. Pak Camat. Camat Pak Kapolsek, Pak Danamil sak anggotanipun. Para kepala desa wau ingkang rawuh sing pundi mawon, Mbak? Kata sing desi nenggane nggih Pak Kades Kesuruhan. Mbok Nggih. pilih Pak Kades Tambak Mulia wau nggih rawuh, Pak Kades Matur suwun. Bumi Rejo, lan ugi Ibu Kades Weton Wetan ugi rawuh wau kata pokoke gayeng. Matur nuwun, tepuk tangan dateng kerukunan para kades sak Kecamatan Puring. Nggih. Kenging sungar tahun ngarep pada nanggap kabeh ya alhamdulillah. Amin. Menika karepmu. Ya ndonga Amin temenan Gus. ndonga sing apik-apik sopalang tenang sapine Pak Kades kata iki Mas Bawor. Latur maning dadi bawor ya. Iya. Kepriwe? Dadi bawor kuwi resikone warna-warna lho Gus. Kepriwe sing nomor 1 ne? Lah batire ora digrumut nyung digrumut. Ya ora apa-apa lah. Bola bali mlebung sarung, Mbak. Iya, sinden mbek digrumut. Ya tujune sinden sih ya ora karo nyekel wayang lah jajal angger dalange wedon. Kepriwe? Enak ge suluk, kene terus wetenge kelebon kukur-kukur. Iya. Terus aki Apa sih dah suluk? ya ora pancen. Makane urung-urung ki goleti bolongan. Ya ngerari nggonku sih ora wani. Wong Terus? pada irenge sih. Iya. Ke wong. Ning ngerari sinden tok ki sih gua apa ya? Nyari sinden. Urung-urung mbek milih temenan. Sinden be ora wani, ring sinden ora wani. Nang apa sih Gus? Ya kan ditutupi masa bolongannya dibuka bayi aku melar lah. Maning mau mudane deres, mbok kelebon banyu kan melas, pegek.
Pegaya ureng-urenge ya. Iya, ureng-urenge. Ya gumen ureng-ureng bae seneng nonton wayang gumen. Lah, ya nguri-uri budaya. Ya ki resikone dadi dalang ya tek syukuri bae. Lah iya, alhamdulillah. Sing alhamdulillah maning sing wis terang. Nah, nggih leres niki. Ya sore pindah mengendi? Pak Kuncen, Kroya, Ya Cilacap. ora apa-apa. Nggih. Mas Iman Yulianto kasih pemerintahan juga luar biasa. Mas Bapak Nur Saifi ugi Bapak Katus 2 Bapak Sutarto menika ingkang sami rawuh wonten mriku lho, Mbak. Nggih, alhamdulillah. Monggo niki ngendikane para panitia ulih lagu-lagu ning aja kokean dadi lakone ya kudu rampung. Siap. Insyaallah engko sekitar jam 3 aku arep wayangan mening. Nggih. Dadi lakone tak urut wiwit Anoman lahir tekan Anoman mukswa. Oh, mukswa. Mukswane Anoman niku balakon Jaya Amin Jaya. Turunane Raden Parikesit lho, Mbak. Nggih. Yang ngeranu dalangan isi maca buku, bingung temenan. Dawa nggih mergane. Lah wong anu ari gak maca buku, bukune digerumut Ureng-ureng. ureng-ureng. Lah tujune sih anu wis ora mawi mikir lakon apa bae lambene moni dewek. Ngomong nek karo kukur-kukur bete yang suluk. Ya mung kang bawor. Iya. Sing uliake. Ngono angger nyong anu maca naskah tuli bingung arep gawe adegan. Nggih. Garem jod gajah. Bokongku kelebon ureng-ureng lah ya. Bola-bali ya kayak kiye nyong. Apa tekan bokong ureng-urenge lah. Temenan kok domong betah banget kayane dalang mambune wangi, Mbok. Pambu legi miring. Donga dinunga rumiyin, Mbak. Mugi pepanggihan dalu menika andayane desa Kaleng sing sampun maju tambah, Maju. sing sampun rukun tambah Rukun. rukun. Amin. Satemah pepunden kula bisa melanjutkan pembangunan wonten ing desa Kaleng pepunden kula Bapak Kades Agus Parluji. Nggih. Mugi-mugi saged andhahe papan mriki tata titilan tentrem. Amin. Gemari palot jinawi. Amin. Baltatun thayyibatun marabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Satemah sedaya ingkang rawuh pinaringan berkah panjang yuswa. Amin. Murah rezeki slamet donya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Yo Win wis diarep-arep Win. Yo. Ngobar Wiwin Pak Kodirun klaturi lintang asmara duet kalian Mbak Genti sak menika Mama bare lho. Nggih. Apa wis duwe anak Win? Dalam Wis duwe anak. wis sampun Ya wis apa? ana sapi mana Pengalamane maksudnya. Miki eling-eling wis metu jam 12 wis metu sing urung metu ge mendem kangen. Ya anak batinku sing kangen banget. Apa lho ora? Mendem kangen. Kangen karo salat tingkae Mbak Wiwin. Ya mau bengi anak dolalak nih karo Wiwin main Wiwin wis. ya main iya sih ki main wiwin mau bengi ya tetep dolalak cari penayakan Caranya nggak tetep main Wiwin bae. ya nu anane wiwin geranane dolalak bareng nang kene ya dolalak Kayak gue pada waktu walian. Ayo Win tembang mendem kangen Win sing kades tambah mula. Salam buat semua para kades. Monggo digarap. Bima semakin dihap. Wiwin jadi gerumut dewek kan. Abot rasane nandang kangen ati mergo tresnoku sing gedhe tansah kelingan awan bengi telepon marang sliramu gawe tombol kangen rinduku zaman sinden Nurul gembian lagu biyen. mergo ato cara sriang Ruli. Oh zaman Runi. Oh
Ningsun. Iya. Ayo Pong. Apun rasane nandang kangen ati merga tresnoku sing gedhe tansah kelingan awan wangi mung bisa telepon marang sliramu gawe tombo kangen rinduku mergo ada jarak sliramu Goyangnya Win, nah kayak gue. mendam kangen jerone atiku nambah seru mergo tresnoku mendam kangen pengen ketemu senajan sadelo wis marem ati Najan senajan sadelo wis marem atiku sampun matur nuwun matur suwun sak menika Mbak Kenti katuran jumeneng ngaturi Bapak Kadirun kepareng badhe duit lintang asmuring larase peluk bem monggo ketopraan minggahipun monggo Mbak Yu Oeong monggo Bapak katuran paring berkah dhateng kula sak kanca Timon singgarane ngaturaken wilujeng dalu Bapak Komandan Ji wilujeng dalu matur suwun berkahipun panjenengan donga saha pangestu ingkang paringaken mugi saged ndayani berkah dan injih monggo ngendikane Mbak Kenti wau badhe duet kan panjenengan jere penasaran wis wontene Pak Komandan iya ki ket wingi nembe kelaksanan ki padahal nggih yen pamunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wilujeng enjing inggih sampun kagem sedaya warga masyarakat Kaleng ingkang kagungan hajat memetri bumi mugi-mugi hajatipun warga desa Kaleng tansah pinaringan kaberkahan amin kawilujengan masyarakate guyub rukun amin rezekine sing mak gangsar amin sesuk iso ngaturi jenengan melih amin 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 ya rabbal alamin iki kagem sedaya kru Sekar Bima mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan kekuatan amin jan wis ngejob ki bagus mau berlangsung karo Pak Dalang ya tanggal pinten wau nggih Pak tanggal 29 Oktober 29 Oktober awane campur sari wengine wayangan tahun masuk oh 2026 nggih kula menentukan 6 likur teng Bumi Rejan Maret
Maret ya padahal lali. Pokoknya gula mau mature nggih. Angger gula sing nampani campur sari sindene kudu mangkat kabeh. Nyun sewu Mas Ponco. Dadi ya mangkat kabeh dadi men ora nggo pengiren. Yang ngarep perintah Wiwin tok membadarani cocoke karo Wiwin. Ganti paling ora ya mlerok-mlerok. Sing kewela kewatiri kaya niku Pak mulane. Kula ngger nampani niku sebisa-bisa regane mandan kacek karo campur sarine batire kaya niku. Ben adil nggih. Nggih wong kula bingung. Pamane nyung gawane Rini tok kirim ora disengi mesti ngono. Jelas ya Ir. Rini bae dulure Yang kok. ya Ir. Usul ya. Mas Insyaallah nggih Pak. nggih mugi-mugi panjenengan kesehatan saged kasembadan Pak. Amin. Amin. Lintang Asmoro. Selik. Larase pelok bem. Mas Jayeng tetap semangat. Oh semangat kok. Oh, otomatis. Selesai. Jajeng wingi tersuluk ke semangat. Monggo, Kak. Balungane sing semangat. Nam cirol. Mas Age. Monggo. Ring ning rung tung ring ring Diri. Sabar gue. Mas Mugi. rondong tong lolololele. Kabangi karo gendere. Tolo ratri mung eling manis sing ati setiapku so aduweni marang sang dasulat Rasa kangen air putih lintang Ayo, tetep nganggo gambang, tetep nganggo gender. Bayane datang dari sendiri Asik campur sari sip. Supaya bukti, supaya mati. wong ayu tresno mungkin naryo tombo susah jroning batenku Bagus antep rasa hatiku tresnaku tulus rene kalbu senajan aru iki banyu sekoro tresno pura bakal sirna senajan nyawa oncat sakaraga wis tresno rapi sedih pisana selagi di hati Goyangnya Ken. Ya. yang pantolo ratri mung eling manis sing ati Satria. so aduweni marang sang jasulah Main wis Candy goleng iping. rasa kangen air putih
sak tepuk tangan kagem pepunden kula. Nyuwun sewu padalah. Wonten Iki dawuh. panyuwunan saking Pak Bayan. Monggo Pak Bayan minggah. Monggo Pak Bayan. Nyuwun lagune Kaloas. Monggo Pak Bayan. Sing urung Ayu Rini Irma. Bambang Musraino, Bambang Musraino, srengenge muncul. Monggo Pak Bayan. Bambang Musraino. Krengket gerak-gerak tembokane sumur atus gerak-gerak krengket gerak-gerak Iki bablase Kaloas. sumur atus gerak-gerak Langsung Kaloas. bunga bagas rasa. Bambang Wetan saking Pak Kades Pasuruan, Kaloas menika saking punden kula Bapak Bayan. Arirararo, arirararo. Iye, iye, iye. Monggo perangkat desa, alang katuran sami tinggal mboten napa-napa. Bapak Kades. Ceroreng. Daripada saya lawas tambah larang, mending bisa bagian keluarga tidak Ulah sumpah ora arep alat-alat, ulah rela cinta diri kegepolet. Daripada saya lawas tambah larang, mending bisa bagian keluarga tidak Datiranda. Gelawas ati sun kaya gelawas, rungu sampeyan baleni rapi lawas. Yen rumah kenen kula beli pengen, rungu sampeyan baleni rapi pengen. Layang-layang murah gening magarangan, ati sun melayang kedung kena sampeyan. Gelawas ati sun kaya gelawas, rungu sampeyan baleni rapi lawas. Gelawas ati sun kaya gelawas. Luar biasa. Matur suwun berkahipun Bapak. Niku Pak Kades badhe minggah mboten? Pak Kades Pasuruan monggo. Bang Turene Pamit. badhe nyawer nih. Nggih, lagune napa? Karmane. Ngadeg maning sing pentan jagong sapa? Nyawer to kene Pak. Mau Ya, Bambang mriki, Wetan wis yo bari maringi rezeki lho Pak. Jarum-jarum apa biasane, Gus? Bambang Wetan sampun kan gari nyong wis lunas gari jenengan sing urung.
Oh eling-eling. Eling-eling. Ya. Eblek-eblekan. PP-ne, Pak. Karo mung bing mung bur. Menyura main menyura. Mung bing mung bur. Yo campure disit sarone bukane yo jajal. Kudu kaya gue. Urung baleni. Nem sira roro cine nemo luro moro lumo nem cinem. Ya. Ngeblek Gus, ngeblek wedon. Yup. Eling-eling wong eling bali amane najan tuwa nanging ora kurane. Ngeblek Banyu Masan. Ya sayang Mangga Pak Kades. Ngisor kelasa anak gesek mendem kok tambahane duit sih sinden. Ayo mendem tambahane duit. Akilan mendem kabeh. Akilan ramen iki anggere nasi ngantuk ya kebangetan temenan. Ora ana nasi ngantuk iki Pak Kades iki jan. Kepripun Pak Kades? Pripun? Jenenge iki ora pas miki nyong. Kepripun sih Pak? Urung genep.
Bawa caping gunung reogan Pak Dalang. Nun caping gunung reogan. Iya. Caping gunung reogan. Iya bawa wis ngono. Duitnya gak diseket ora apa-apa. Ajeng milih kantin apa Wiwin, Pak? Kabeh ora apa-apa. Ya wis lorone manut. Win. Saya ketengene Pak, mau kelalen. Ngomong anu seramu tinggal lunga apa ora rugi wong wedon ah. Biasane cokane kayak gue. Aja kae kowe Gus nyong sing riku, mbok darani nyong sing mari celami. Ora apa-apa wis di WA nang Bukades anggere ora genep kon njaluk. 200 500 ora apa-apa nang suruhan 30 mangkat kayak gue lah. Iya, ora masalah, Gus. Ngesu kapan Bu Pak Dalang? Nun. Siap. Oh, jenengan gue. Nyong asal nang pesuran nggo nang ngene dulure dewek. Nah, gue Pak Kades. Pak Kades itu tanggane batirku Rudi asline Guawang. Oh, napa nggih? Kae kulone Pak Kades. Tangga aku ndarani siapa sih? Oh, kulone Pak Kades, daleme Pak Kades. Iya. Jebule sedulur ya, Pak? Ya sedulur dong. Ngene sakete. Aring dulur malah tanget. Ya kena pupuran mengen nganggo pupur, nganggo wedak, nganggo kincu, terus nganggo alis ya, Pak. Seket. Di orang Gedungan saya tenang bire. bae. Sekos. Halo. Mbok dari nyong sing marawi. Ya wis lah, kono nembang bae men. Tua lho, Pak. Wong ora. Lagune caping gunung. Ya, ngotak WA Yo man. jaipong. Reogane pripun, Pak? Oh ngisor. Wah, senengane. Ganti golek nang dhuwur nyong ngerti. Nang apa? Men bokonge keton nang iman. Ya ora lah, marah banget lah. Karo nang rakijan. Kang Juki, nah, Iya. oke Kang Juki baru nyawet tenang bae. Di zaman berjuang. Pripun Pak Pawani Kades? ya? Monggo dipawani. Oh. Bengi. Saben bengi Tak detak dedet dedet. nyawa. Ganti tenang bae. Kambule 5 karo penonge 5 pokoknya. Terus. Yen apa macan omong karo janur kuning kembang wangi Ganyong bedayeng depaplang kok kan. Contoh ya kan. Dah ayo gue. Ini maning kan. Udah. Cendek nemu. Cendek nemu. Main bak panas hutan. Panas udan panas haling-haling haling-haling santos Pak haling-haling orang rampok Di zaman perjuangan. Pokoknya garapan dadak ya teyeng kan.
Sage, minggah Pak Sage, langsung Roro Jonggrang niki. Aturi mik Pak Sage. Siap yuk. Roro Jonggrang. Langsung Roro Jonggrang yuk. Ayo Wijaya. Enti Wiwin matur suwun. Roro Jonggrang. Carararing. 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 Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kowe pancen ayu. Ayo tenang. Bandung nandang acara. Padano prajuritmu kalah perang. Kula kowe Jonggrang wani tokoyonan. Lalole lalole. Obat kowe wani keparang. Orang ngerti yen Bandung nglanangi jagat. Ratu panggil Prabu Kamarnoyo. Aku duwe aji sekti Bondowoso. Roro Jonggrang manut sun pondo karmo manut. Samareka ten prayekno. Iya Jonggrang Pandalu. Matur nuwun Pak Sage.